bingung aku kadang kita tuh dicocok-cocokkan gitu loh. Lah iya. Mantek loro kabeh dicocok-cocokkan gitu. Aku wis loro. Kadang tambahin. Maksudnya kita itu dipatok-patokkan gitu loh, Mas. Iya, patok kuburan. Iya, tak aku baca omong awangnya ngono ta kuwi. Ini loh kita itu sama netizen itu dijodoh-jodohkan gitu loh. Kan jadi risih gimana gitu loh, Mas. Padahal kan iya. hubungan kita berdua itu sebatas adik dan emas gitu loh. Sedangkan ya, aku kan juga udah punya pacar, Mas Akbar juga udah punya pacar, ya kan, Mas? Ya. Pranyata pancen lucu, bener kesing kliru, tanpa kusah-kusuk. Dodol lagi, tanpa kupas-kupas, tanpa sensor. Pinter, gawe guyu solae, pranyata pancen lucu, bener kesing kliru, tanpa kusah-kusuk. Tangan sono kupas-kupas, tanpa sensor. Alhamdulillah, wa syukurillah, wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng, ya Le. Selamat pagi Le, Truk. Selamat pagi Dek Bagong. Pagi juga Mas Pedro. Ora krasa wis manjing ana ing sisen goro-goro patete 09.00. Jam 2 manut jamku. Alhamdulillah. Sowan ana ing warga masyarakat kang lenggah ana ing
Desa Grogol Kecamatan Sawu Ponorogo. Ya. Ngestu padha dawuh Kang sarta pangandikanipun Bapak Kepala Desa. Bapak Jalu Prasetyo. Heeh. Kang sarta para panitia, Kang sarta seluruh para warga masyarakat kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono ya Letra. Iki agenda rutin tiap tahun nek ngarani gitu. Selan Ageng pancen iki ora beda adoh kelawan bersih desa, sedekah bumi gitu. Kang sarta nyabranan ning kene jenenge Selan Ageng. Heeh, Selan Ageng. Pendak taun dipengeti, pendak taun ngenengake acara ya kuwi nggelar kelir nggantung gong ya. Dalange maneka warna, gonta-ganti. Yen ora kleru anggonku nyadong dawuh. Nek taun winginane kuwi sing ngasta cempurit. Ana ing kene ana ing Grogol kuwi bapakku ya dosenku wis tak anggap kaya bapakku dhewe ya kuwi Pak Cahyo Kuntadi saka Karanganyar ing taun iki awake dhewe sing ketiban sampur ya sak rupa-rupane ya Mas Gareng Dik Bagong anut kadiwasaning pikir sak gaduking manah sakadaring lampah sing baku niate awake dhewe jembarke pasrawungan, jembarke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ing Desa Grogol. Kang sarta nuwun inggih menika ngurip-urip budaya. Awake dhewe dadi pelaku seni aja nganti kepaten obor, ya to. Yen ora awake dhewe kang minangka dadi nom-noman sing nguri-nguri budaya banjur sapa meneh. Wah, iya ya. Iya ya, Truk iya. Lah iya. Ning jaman saiki ya perkembangan jaman kuwi ya saya modern, perkembangan jaman kuwi saya pesat. Ning ngendi-ngendi papan, ning ngendi-ngendi panggonan kuwi pelaku seni iki saiki wis akeh, Truk. Oh ngono. Tukulan dalang-dalang sing umurane sak ngisorku kuwi akeh. Ngono. Heeh. Pengrawit ya ngono, sinden ya ngono. Kone daerah Blitar, Kediri, Tulungagung kuwi jebol wit ana sindene. Saking akeh kok. Ning awake dhewe iki ora fokus ning kuwi. Ning awake dhewe uga perlu mencetak, ya to. Ora mung generasi pelaku senine, ning generasi pecinta dan pengamat wayange. Ngono ya kok. Heeh. Senimane pirang-pirang. Ning yen ora ana sing tresna, ora ana sing nanggap. Oh iya. Piye yen arepe urip wayang iki? Piye yen arepe lestari wayang iki? Lah iya. Dadi kudu imbang ing antarane sutresna budaya karo pelaku seni. Pancen bener kaya ngono le. Yo, saiki tanjake sik. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet. Sareh-sareh waton pikoleh. Ya. Karo membaca gitu. Pesan-pesan WhatsApp yang belum disampaikan untuk orang diaturake ana ing season limbukan kuwi mau. Iki ana sing nyuwun sambung wanci dalu, ana sing nyuwun sesideman. Ya diaturke sithik mboko sithik, sithik mboko sithik. Heeh. Ya. Anu sik wae. Yo Pika karo Renjel, yo Mbak Renjel. Jumeneng berdua. Truk. Wilujeng enjing selamat pagi Mbak Renjel. Wilujeng enjing Mas Akbar. Wah. Masih semangat? Oh, semangat no. Alhamdulillah. Jenengan semangat toh? Semangat dong. Ayo. Oke. Padahal sampeyan menika
selain menjadi seniwati juga menjadi seorang Teacher. Dwijo. Tapi Wah, ngomong ke Inggris. Guru. Ya, guru. Mata pelajaran apa Mbak Yu? Seni budaya. Oh iya. Ngono ki ku ngene ki ku ya anu. Mucal isu-isu. Nggih. Langsung upacara hari Senin. Wah iya, tetep masuk ya walaupun malam wayangan. Oh, harus tetap masuk. Mesti jarine informasine saka sing girong. Engko sing guru ben cepet bareng aku jare. Kaya Sinta tenan wis ora Sin. Kaya Ranger. Manut cinta aku long ya no. Ya toh. Ya. Wedi ya. Nggih tapi nggih mengke melihat-lihat dulu. Oh iya, ora Nggih. apa-apa. Oh ya duwe kewajiban. Selamat pagi ya Pika. Oke, wilujeng enjing Mas Dalang. Heeh. Wah, wingi tanggapan endi wingi ora melu? Alhamdulillah datang ke Bumen menika. Nderekke sinten cah ayu? Nderekke Unindra. Unindra, dalange sinten wong ayu? Dalang itu Mas Herjuno. Iya, Herjuno. Aku buta babrah. Iya. Ya, ora apa-apa. Yo, saiki nembang wong loro. Permintaan saka sapa mau? Bapak Oka. Dari mana? Dari mana? Australia. Iya. Kamu yang mendapatkan WA-nya kok nggak lupa itu di mana? Iki. Tembangnya apa? Yang tadinya apa? Menjadi Kalau apa? mau nyuwun apa niku Sri kersane Uning. Sri Uning. Terus wis ditembang nih sapa? Mbak Vela. Heeh, terus bareng ngono nyuwun apa? Nyuwun Sambung panci dalu. Aku ora maca WA-ne iso lho, maca pikirane. Ayo. Dipun berarti jenengan. Heeh. Dilanjenengan niku napa to kok? Dibawani sik wong ayu, ayo. Melok berarti. Melok. Piye bawane piye? Ayo bawa, dibawa no. Maca ora apa-apa presiden maca kok. Iya. Ayo. Bawa gawane lho ya, sing asli Mbak Sukron. Kalau Mas Heru itu aktif privat lho. Kedap sabar. Niki kula ngaturaken sing sinom mawon nggih Mas. Lho. Ada. Aja, anek dhewe bawane. Ada. Mbak Sukron to? Sing asli Mbak Sukron lho, gawane pokoke. Heeh. Nggih, lagi sinom. Yo. Yes pokoke kuwi lah. Emanipun yo. Power sing banter yo. Wus, nyanyi wus akrami. Mbak Ranger. Pomo. Sona ingkang garwa. Mbak Ranger. Sik. Ini HP-ne siji to? Satu. Dikirim ning Mbak Ranger. Aja nglumpuk ngono kuwi elek. Dikirim WA-ne. Ayo. Kok nglumpuk. Sekedap ya Pak. Nggih, yo. Ya Pak Dalang. Oh Abah. Seri. Kene, ya pikir aja kene. Penataan Nggih panggungnya kudu Mas. ditata. Nggih. iya. Nggih, nuwun sewu nggih saderengipun. Aja bokongi dalang rada rono.
Ah. Nggih. Aduh, Pun pangapunten Iya, iya. ingkang Ayo kono, ayo. Dari mana yang tadi? Yo. Pranggene paksa suka. Yuk, yuk. Nimas uga nanggepi Sekali lagi yuk. Ah. Apa to teruse yuk? Ayo to sambung. ayo to sambung rasa Ranger. Nanging manci telu. Yuk. tanhono ingkang ngrupita Heeh. Nyunta tresno nadyan mung srana piranti. Bareng berdua. 1 2 3. Ya. Gambarmu Balane. Padane cangkoke. 1 2 3. Ya. gambarmu Yo. Ya Pika 1 2 3. Ya. sing gedhe
Yo joget awake diobahne yo. Oh. Was. Yo Pika, yuk. Kang Mas Kang Prabu ngaturake panuwun dumateng Bapak Oka Wibowo ingkang sampun paring taliasih. Mugi-mugi Gusti lemah teles Gusti Allah ingkang bales, lemah garing Gusti Allah ingkang peparing. Yuk. Mendah boyok bareng. Jangan judul dulu, lanjut ya ono sesi deman. Ada Mbak Pesek, jumeneng Mbak Pesek. Jangan duduk dulu ya, Pak Yof. Hinggih Mas sesi Dalang. deman diatur nih. Wah, iki ya kudu diratani. Sik tak wacane sik. Iki mau sing nyuwun sapa? Selamat malam Mas Akbar, nderek monitor saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu langgam sesi deman kagem anggota FMA. Semoga Asta Brata semakin sukses. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam J kagem sedaya keluarga besar FMA Family, grup WA khususnya dan fan militan Asta Brata di live streaming Asta Brata Media saat ini. Semoga semua sehat. Sukses buat Mas Akbar. Amin. Assalamualaikum. Pak Sun Krik saking Magetan dari Wungon lewat YouTube minta gending sesi deman mugi lancar pakliranipun. Iki ana meneh iki mau assalamualaikum saking kula Bapak Lasiman. Kok tangga melok. Masa ya hadir iki. Sehat-sehat sukses selalu untuk ridho lan keberkahaning saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi dipun paringi sampun iki wau lintang asmara. Kagem sedaya pamirsa hanenggani lumantar live Asta Brata matur nuwun. Dandang gula larase slendro. Dibawani dhisik Mbak Pesek. Yo, gantian. Ya. Nggih. Niki nuwun sewu Pak Dalang menawi kula ngunjuk riyen paring mboten. Oleh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya. Ini aja lungguh lho ya. Nggih, cahayu monggo. Mboten iki lho mboten iki mboten nunggu kok. Iya. Ning yo sunahe wong apa iki wong ngombe iki lungguh, heeh.
Nek mimik Nek mimik duduk. Pripun? Nek mimik duduk. Nek mimik duduk. Iya. Nggih mengko duduk pareng. Pareng. Nggih. Nek aja balik, duduk di situ aja. Duduk engko nek lungguh ora nembang no ning kono wae. Ya, karo lungguh. Wis lungguh, ayo. Ayo saya. Apik kok kaduan. Iya kok piye ta? Anu Sri minum, Mbak? Enggak. Oh enggak. Iya, ayo yop. Priya. Yo. Sri Sawan menyang kutha uga ngaturake panuwun iki sing live streaming Astabrata sampai detik ini ada 1.300 penonton pasang mata. Ngaturaken panuwun nggih, sampun dipun tenggani live streaming. Ayo ya. Sri selendang kuning kang saking bukit arep rabi sik dawa. enak sing dawa Iya, iya. Suara kurang permana ning wase lho kelangan sepira Mas Dia ning wases Jane mau Yopika kuwi mau jane season goro-goro arepe tak pasangne karo Mbak Villa kok ning pamundutane Bapak Oka Wibowo dari Australia itu sambung panci dalu berpasangan dengan Mbak Ren. Ja. Berarti sebar iki Villa karo Yopika. Ayo, terus. Ayo. Ayo lanjut Sri. Angrung-rung marang bendera Iya, Pika. Piasulis Pio Pijar nyincangake 1 2 3 bareng. Yo. terus tresno
Oh, ramban kedua dangdut slow Mas Arya. Iya, yuk Yopi kan. Urip ana dari WhatsApp. Lagu Denok yang nembang harus Mbak Vela sama Mbak Yovika. Ayo Vela jumeneng sepate cah. Ya, Orang gowo payung sikile dibareng dramaane montung Surabaya oker sumen tetap merdeka. Wilujeng-enjing selamat pagi putra daerah dari Ponorogo, Mbak. Nggih, wilujeng-enjing Mas Dala. Oh, piye? Nyaman to Nas Tabrata? Alhamdulillah nyaman. Oh iya, ngono mbiyen jare wedi. Lha ya Apa to Mas Heru? Omong ra iso padahal iso ya. Jangan takut dihujat ya. Enggak. Contohnya adik-adik dan mbak-mbakmu gitu. Ini sudah dihujat semua toh. Lontek kabeh. Sik contone Sinta nyekel mixin.
Satu kalimat hujatan netizen sing pernah kamu dapatkan apa? Satu contoh. Suaranya cempe jadi. Sri. Hujatannya apa? Sri. Hujatannya apa? Sri. Tahu Sri. Pernah. Apa satu Difitnah jadi kembaran jam karo dalange. Terus Aulia udah nanti ya urung nanti ya kita Aulia. Lah iki gak iki mesti. Wis tahu bro Aul. Tahu. Satu aja. Apa? Wis apa sing sak ilmu ya? Apa sembarang? Apa satu? Senengane kukur-kukur. Oh ya, lu nyat gatel kok dihujat. Yo, kono sapa? Mbak Rachel, oh tahu iki. Tak pernah toh? Nggih, nate. Satu saja apa? Lupa. Karena aku tidak pernah buka komentar jahat, jadi bodoh amat. Aku tidak pernah. Nek Pars ini paling aman. Iya. Bupar. Ayo Pika, selama ikut sebenarnya contohnya apa saja yang pernah dihujat? Watai mah disebut nih. Satu. Siji ya. Ah. Contohnya jari ini gatel roda langit. Gatel yo apa ki solusine yo kaya aul ngono dikukur. Dua apa? Kemayu. Tiga jari suaranya cempreng. Ya padha berarti papat. Terus ngagem napa niku? Rasukan ini lho Mas. Rasukan jari napa Kan kebaya? Nggih jare nggih kebaya. Riyen kan kula zamane awal-awal kan ngagem ubet nggih. Ubet ya. Nyampingi ubet. Niku jarene dilokne ora iso kebayaan. Bodine kaya embok-embok. Terus malah sing paling suwakit niku jane Mas. Upama dirasake niki wah Apa? Banding-banding nih Mas. Oh, lagu no. Nyanyi Mbak ya. Terus apa nih? Liane. Liane apa nih ya? Apa nih? Di. Alah aku nganti wis ra iso maca wis males aku mesen iki. Oh iya, mau jadi apa sing pertama mau apa gatel apa gandeng? Gatel roda langit. Oh, gatel roda langit. Nggih, kan. Jane aku ora tau nyapa-nyapa nggih cah, mau diseseni sak menit kae aku ora tau nyapa-nyapa karo dalan. Lah. Koyo ngono kowe. Ojo koyo mangkono kowe. Ya kayaknya ditakoni malah bahaya iki. Wis lagu denok ya. Apa? Vela urut. Oh, jo vela urut. Ayo. Oh iya. Luapkan. Nggih, sing jelas dibanding-bandingne niku mesti. Dua. Niku. Terus daripada Niko kok malah milih Elsie. Nanti Rosi ki aku Elsie lho bayangno. Masyaallah. Ono kowe kebanget tuh ya Cus ya, ngono ya Cus ya. Kayak imbangane Cus. Dan masih banyak lagi wakeh pokoknya. Oh iya. Nek ditanggepi. Enten mulih Mas. Apa? Enten mulih iki kula dipacok-pacok kali dalangi jarene ngono. Iya. Dipacok-pacokne ngono. Nggih, maksudnya kaya gandeng ro dalangi jare ngono. Lah tenan apa mboten Mbak Yo? Lah nggih, niki mumpung kepanggih oleh dalangi. Jane gandeng tenan apa ora to Mas? Hah? Jane gandeng tenan apa ora to? Gini loh, kalau di atas panggung itu chemistry itu harus gandeng, betul nggak? Betul. Nek kowe iki ora nggur Yovika, nek gandeng chemistry lho. Aku karo Sinta ya kudu gandeng chemistry, karo Pesek kudu gandeng chemistry, karo Aul gandeng chemistry, karo Mbak Renjel, karo Vela, karo Bupar, kuwi kudu gandeng chemistry. Mergo antaraning dalang karo sinden kuwi kudu kawin. Lah iki Tegese kawin iki maksudnya profesional kerja ngono Mas. Profesional kerja maksudnya sing kawin itu adalah chemistry antara dalang dan sinden. Berarti intinya kesimpulannya kita tidak ada apa-apa begitu toh? Iya toh. Nah, saat niki kan kondisi senit yang kathah niki Bapak Ibu akan datang mriki. Bapak Ibu ingkang monitor datang dalam sampun mirengaken piyambak statement dari dalangnya kalau kita tidak ada apa-apa. Hanya teman kerja. Chemistry
atas panggung kudu kawin. Gitu. Lintune mboten. Dah repot ya, Cah. Anu, soft sik to. Sing diujan ngantek moh melok tanggapane Vela kok malah iki luwih nemen. Protese lho. Yo Denok. Ya Denok, Mas Tris, racikne ya. Yo. Suka. Suka. Mbak Yovita. Oke. Sayangku sing bagus dhewe. Yo. Pura nopo bakal tak usahane. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Oke. Yo. Tenang, ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal Kamu tembus takkan saya
wonten Sutya ya. Sutya saking FMA nun inggih punika ingkang kedah nembang Mbak Aulia kalian Mbak Yovika. Wah. Jane Sutya. jenengan juara kulo ngono Mas. Sutya. Ayo Aul, ayo. Sutya. Ya, aktris. Yo. Lah iya, Sutya, iya. Wes lah sing njaluk Yovika akeh banget kan berarti penggemarnya banyak gitu loh. Amin, alhamdulillah. Ayo. Jenengan nggih mboten Mas? Amin. Yo Sutya. Joget.
ditutup. Gamelan. Ayo Dik Sinta. Ayo, sebenang karo Mas Heru. Enak lungguh. Ayo. Kali Mas Heru niki Pak Dela. Ya no. Oke. Monggo Cak Heru. Wah, Cak. Selamat pagi. Selamat pagi Mas Heru. Apa ki? Janjiannya Sehidup semati. Oke, siap. Gamelan. Oh iya. Nggih. Sing Tulungagungan udah sini. Napa Mas? Sing Tulungagungan udah. Kuwi tekmu, kuwi Nggih, tek. tak Iya. niku. Yuk. Gue penutup. Maka gue penutup, salam penutup paling season goro-goro. Iya. Aisin. Sehidup semati. Coba kayak ngapa? Enggak. Ayalane wong kang sugih
Kang Waton Rata. Ayo, ditutuke lakone Wahyu katentreman ngono. Ayo truk tak derekke. Ayo.